Iya yo rek, warung sepi ki cuman konten. Asline yo gak sepi rek. Cuman ya sepi banget ngono iku wis. Ning ngendi sih ana wong gelem duwe usaha, terus usahane ku sepi, macet rek, gak mlaku. Mane usahane usaha dagang kaya ngene. Pingine kan barang-barangnya tambah suyo tambah akeh. Terus sing tuku tambah suyo tambah rame ngono yo. Nek nang warungku yo lain rek. Wis barang-barange sithik, tambah suwi tambah entek lah piye lek koyo ngono iku entek gara-gara expired karo entek gara-gara digawe dhewe. Kok iso sampe koyo ngono? Ya iso, soalnya gak ono pembeline. Dadi ora ono pemasukan. Lah timbangane aku sik blonjo nang warung lain, gak ono duwite. Dadi ya wis tak njepit nang warungku dhewe ae rek. Oh, aku mikir ruwet-ruwet. Lah terus ono sing ngomong ya lek misale njepit nang warunge dhewe ya kudu bayar pisan. Tenang rek, aku mesti bayar kok lek misale aku njepit barang-barang nang warungku. Tapi aku mau gara-gara pembeline sepi, akhirnya akeh barang-barang sing wis expired rek. Dadi aku ora iso kulak-kulak maneh. Terus maneh nek misale ono pengeluaran tidak terduga rek. Lek misale gak ono mana duit, ya wis akhirnya jepit duit warung. Ya wis saeneke iku sing digawe, timbangane aku sik ngutang rene rono apa maneh jepit meker. Tapi ya wis disyukuri ae rek ya lah kaya ngene iki saiki. Misale sembakone lagi sepi, alhamdulillah sosis karo mie melaku mas yo sithik-sithik yo iso lah yo sithik-sithik ditabung nambah-nambah gawe kulaan sembako tekan kene tak kandhani ojo sepaneng-semaneng temen yo lek mikiri warung.